Iki taksih wonten lali janjine. Nggih. Oke. Lali janjine Oh ngaten nggih. pripun? Tambah napa? Orek-orek nggih, alhamdulillah. Iya. Pokoke kudu genep 300 aku 100 masih 50 kanggo yoga. Kumpul. Pokoke transparan. Niki 100. Potong pamundutan pajak. Harus potong pajak iki. Pamundutan garwane wong liya Bu wau. Pun sampun katur niki lho. Iki tak tambahi teman yoga. Pokoke yogane tuh 500. Oh nggih, nggih, kedang ngoten nggih. Tak golekne sik tapi. Oke. Tak jalane para sinden potong pajak. Oke, siap. Niki sih mau orek-orek terus lali janjine garwane wong liya. Oke. Jok kuwatir Mas, pokoknya sumpah lah aku peradilan Indonesia. Ya alon-alon so, alon-alon. Orek-orek. Alon-alon. Ya. Derek, orek-orek riyen mboten napa-napa. Yo. Kiri kudu melok juga tuh. Anu bakir apa iprah. Apa arep anu apa ngedandang gula apa piye? Iki mau wonten panyuwunan nggih ditelasne kanthi iso ditelek. Apa iki ditelek? Arep mune dientekke ditelaske. Dadi telas karo entek niku digathukne dadi telek. Mbak niku anu kasih geng sawetawis nggih Bu nggih. Pripun? Kasih geng sawetawis 15 menit. Napa lanjut, Mboten setunggal panyun lali janjine. Lah nggih kalih garwane wong liya wau. Oh, niki sampun ditelasne. Anu nggih ditelasne lali janjine. Mboten disegek. Dalem? Mboten disegek. Nggih kasih geng. Oh, mboten ditelasne iki. Ditelasne maksude piye to, Bu? Piye to? Rong gending oleh. Oh, ngaten. Oke, siap. Lali janjine. Mandhapipun garwane wong liya. Yo, Mas Ser. Sak laras niku. Asik. Mandhape garwane wong liya. Yo.